Bapa Wahono adalah ibu, adalah perangkatipun ingkang satu kala bekteni. Wonten ngarsanipun Bapak Ibu, sepuh pinesepuh kaneman sedaya ingkang sampun rawuh wonten punden sigit ingkang tansah kawula hormati ugi. Wonten ngarsanipun menika para jiwa seni, seniman seniwati, sedaya kang badhe libur kula lan panjenengan sedaya ingkang tansah kala ajeng-ajeng. Monggo ngawali atur kita tansah puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ranten keadaan siangipun iki arep niso sego. Iki lawe akeh banget aku sampe bingung lek milih. Kalih napa niki, Pak? Kene ana mie, ana ndok, sing buntelan iku napa jenenge? Niki bumbu. Ana bumbu. Iki yo Sayure pundi sayure? Niku sayur tewel. Niki kuning. Sayure niki asem-asem. Tapi Pak ini kok dhuwur. asem-asem. Niku air putih. Toyo. Niku rica-rica. Gede Pak apa iki? Anu banyak. Pak banyak niku rica-rica. Bebek kalian bendok. Monggo dicipi. Rica-rica banyak. Nggih. Kabare Bu. Itu mbelah dhewe ngaten iki nggih. Nggih. Itu, Pak. Anu apa nang ini cap ratu. Ratu Mbas. Ini kita mampir ke tempatnya Pak Lurah Desa Keteringan. Yes, rasa kakean gambleh aku langsung mlebu pawon iki. Iki arep nincuk sego. Iki lawe akeh banget aku sampe bingung lek milih. Kalih napa niki, Pak? Iki ning kene ana mie, ana ndok, sing buntelan iku napa jenenge? Niki bumbu. Ana bumbu lho. Niki yo Sayure pundi sayure? sayur ngene iki. Sayur apa mau, Mbak? Niku sayur tewel. Niki kuning. Sayure niki asem-asem. Tapi Pak ini kok dhuwur. Oh, asem-asem. Niku air putih. Iki ae. Toyo. Iki Niku rica-rica. Gede Pak apa iki? Anu banyak. Pak banyak niku rica-rica. Bebek kalian bendok. Monggo dicipi. Rica-rica banyak. Nggih, rica-rica banyak. Iki masake wis condek apa iki? Dalu Pak. Nek niki wau sayur. Niki. Niku ireng. Wah, sayur ireng iki. Garang asem niku. Lah nggih, nggih. Garang asem. Monggo. Iku lho. Sing diarani sayur ireng. Nggih, garang asem. Istilahnya apa ning arani? Garang asem. Garang asem. Wah. Iwake gudi-gudi. Ana dodo mentok, ana apa jenenge nek ngarani? Sing paling enak iku jare blutru ya, Mbah. Nggih. Tapi aku jaman ndek cilik duneni ngene kok. Karo mbahku. Aja mangan blutru le engko marai bodho. Ya, aku ngenten iki ngoten niku. Tapi jebule blutru iku enak nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Digoreng. Cedek Pak nggih. Kalah Mas. Ah. Waduh pembom, Mbak. Masyaallah. Saking ngono niki wong saking ngono, Mbah. Tak jak saking ngono. Mau bal Oh, busuan sing kok. jenengan sak anu niki bapak niki. Astagfirullah. Saking niku nggih harep sak niki teng Polsek Bogorjo niki Bapak niki. Saya iki
pegel-pegel busukan yang gone masyarakat tuh. Faktornya Bu. Dalam. Itu embelah dhewe ngaten iki nggih. Nggih. Coba. Inu Nikmat. orang ini ki cap ratu. Ratu Mbas. Nyuwun ning gone Pak Lurah. Gas desa. Tumbas betul terwaru tembih nek gas bisa ngoten. Jenengan asli pundi, Pak? Kula arep saking Bintang. Kancane Pak Desti. Oh, lho Mbah. Nek niki kok ndamel napa niki mangke? Niki mengke dibeto teng Punden, di Kapetan. Dan posisi tunggal niki mengke teng Sumur. Oh. Bancaan sumur wonten. Punden. Bancaan punden nggih wonten. Niki dibetakke napa? Ayam panggang. Dibeto teng punden mangke. Nggih, Punden kali Sumur. Lah mangke sing mak ngeten iki sinten? Niki sing beto. Oh, sawontene tiyang teng mriku. Iki mengke Pak Pajak. Bagian pajak. Oh, wonten tayope. Pajak. Nah, ini bolo jadi masih kental dengan adat dan tradisi. Konon katanya wong Jawa aja ngasih ilang Jawane nggih, Mbah nggih. Nah, ini dari kawasan rumahnya Pak Lurah. Minta kita nanti akan ikut bancaan juga. Nah, ini bolo ini kita jamuan makan ini di rumahnya Pak Lurah Desa Keteringan. Ini ada banyak sekali menunya dan tamunya juga luar biasa. Tamunya itu hilir mudik mlebu metu. Ini kita ucapkan terima kasih kepada Pak Lurah beserta keluarga. Matur nuwun nggih, Bu. Nah, kabul kajate. Semoga tahun ini lebih berkah barokah, terutama dalam momen gas desa atau sedekah bumi. Ini mangke hiburan apa, Bu? Ayub. Ayub nggih. Biasanya jam pinten ta ayobe? Jam kali. Oh, jam kali. Nah, sing hobi ayub mengko iso merapat. Walah iki wis wareg, Mas. Full tank iki yo. Menune akeh ngantek bingung aku oleh pundi wae. Urung jajanan liyane koyo ngene iki. Iki sing diarani dumbek jajanan gas desa. Wah, lagi batahe teko iki. Monggo Pak Murino. Oh, alah. Pak, nggih. Kita tamune langsung padha teko ya sing diarani gas desa ya kayak ngene iki bolo. Kabeh diundang untuk makan, menikmati jamuan dan nanti melihat hiburan pentas seni tayuban. Ini Pak Lurah sudah datang ini. Mbok nuwun Pak Lurah. Salim pian Pak Lurah. Niki berarti pun badhe mulai Pak Lurah. Oh. Ini tradisi sedekah bumi nggih Pak Lurah nggih. Setahun sekali ngoten nggih. Nggih matur nuwun Pak Lurah. Ini kajat arep dimulai iki Pak Lurah wis teko. Iki arep dimulai kajatane.
Kajat akan dimulai, Bu. Pun badhe mulai niki nggih. Iki wis padha teko kabeh wargane, nderek ngalap berkah, nderek kajat. Ini momen sedekah bumi atau gas desa. Ini rame banget ning punden Sikir. Oh, lha iki pramugarine iki lho. Wis teko pramugarine. Belangkonan iki apa? Iki pramugarine wis teko bolo. Belangkonan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng sepuh sepuh ingkang kawula hormati. Langkung-langkung panjenenganipun Bapak Kepala Desa Keteringan ingkang kawula hormati. Saha kakakipun ingkang kawula hormati ugi Bapak Ketua PPD beserta anggota. Dumateng Bapak Ketua RT Bapak RW ingkang kula hormati lan dumateng grup seni Langen Tayub ingkang kula hormati Bapak Ibu tamu undangan sedaya ingkang rawuh wonten Desa Keteringan ingkang kula hormati ugi. Bilih ing siang punika kula nampi panjenengan sami tasih kepingiran sehat sehingga kita sami saged kempal wonten punden Sikit Desa Keteringan dalam rangka tasyakuran utawi sedekah bumi wonten Desa Keteringan. Ingkang salajengipun sholawat salam ingkang kawula aturaken dhateng junjungan kita Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang dados panutan kula lan panjenengan sami insyaallah njang pikantuk sahabatipun utawi pitulunganipun wonten yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, sugeng minara lan dipun terasaken mangke panjenengan ningali nunggu tawi nguyani tayub Langen Tayub wonten Sikit mriki. Ing mriki kula sebagai panitia badhe ngaturaken hasil iuran saking warga njenengan kula wiwiti billahi taufiq wal hidayah wa ridho wa rinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, iki sindene wis teko bolo sindene iki jebule ana 3. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bapak adalah Ibu dalam perangkatipun ingkang satu kula bekteni wonten ngarsanipun Bapak Ibu sepuh bina sepuh kaneman sedaya ingkang sampun rawuh wonten Punden Sikit ingkang tansah kawula hormati wonten ngarsanipun menika para seni seniman seniwati sedaya kang badhe libur kula lan panjenengan sedaya ingkang tansah kawula ajeng-ajeng. Monggo nawali atur kita tansah bersyukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Keranten kalajaan siang niku kula lan panjenengan sedaya alhamdulillah. Nah, Bolo, ini kita sepilkan di galeri toko Al Arif Blora. Nah, ini sudah kita redikan aneka macam buket. Jadi ini sudah banyak pesanan yang masuk untuk persiapan. Ada buket untuk kado, untuk wisuda, untuk kelulusan, lamaran, dan lain sebagainya. Nah, ini contohnya ini sudah kita redikan seperti ini. Jadi pemesan tinggal milih regane piro. Nah, regane tulis dhewe Bolo. Jadi notane kuwi tulis dhewe. Kowe pesen sing rega piro engko digawekno. Modele kaya piye iso dirembug bareng-bareng. Nah, ini akeh banget lho. Sing pengen pesen nggo lamaran ya iso, nggo pernikahan ya iso. Ini pernak-pernike tinggal milih Bolo. Tinggal milih isiane, pokoknya warna-warni pernak-pernik sesuai dengan pemesan. Nah, ini buket rego pelajar ya ono mulai rego Rp25.000. Topenge iso milih ya iku lho. Topenge bonekane cilik-cilik ya akeh. Nah, pengen rego rada larang ya iso. Ini pernak-pernike kabeh wis ready Bolo. Nah, di toko Al Arif Blora yang lokasinya berada di depan lapangan Kridalokan Jepon atau di sebelah selatan persis Sekolah MTS Negeri 1 Blora. Monggo pinarak nek kepengen pesen bagi lamaran, seserahan pernikahan, aneka macam buket bunga, roti berkatan, souvenir, undangan, dan lain sebagainya. Regane piro? Nah, regane tulis dhewe ning nota Bolo, iso dirembug, sing penting seneng lan cocok. Tamdin Allah Subhanahu wa taala dipun paringi sehat jasmani mahpun, dipun paringi sehat rohaniyahipun sehingga saged melaksanakan amaliyah sedekah bumi tiap tahun kanthi wilujeng kali sedeng sami kala boten wonten halangan satunggal menapa-menapa. Salawatipun Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Salawat salam katuraken baginda Kanjeng Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ing pundi kula panjenengan sedaya tansah antu-antu syafaatipun benjang wonten yaumil qiyamah. Menika sampun dipun saniki, sampun dipun jurung pangestu sedaya. Bilih kawula minangka wakilipun Bapak Kepala Desa dan Bapak Wahono dalam masyarakat Dusun Keteringan sateru angekronaken punapa ingkang hatus dhatengipun Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Lajeng pun kula masyarakat dumateng Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanthi ucapan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ugi kula turunateng sahabatipun Kanjeng Nabi ingkang kinasihan inggih punika Abu Bakar, Bapak Desa dalam masyarakat Dusun Keteringan. Amin angko punika namelaken tasakuran sedekah bumi tiap tahun utawi amaliyah tiap tahun dipun wontenaken wonten Punden Sikit sedaya. Wonten ingkang dihormati panjenenganipun Bapak Adam lan Siti Hawa. Ugi kula malih dumateng malaikat ingkang manggon kanan kering ngajeng saha inggihipun wonten Desa Keteringan. Kula malih dumateng Sahyang Jati Sumo saha Sahyang Jati Kusumara ingkang wonten Janjang. Kula malih dumateng Syekhatul Qadir Al-Jalani lan Sasubakir ingkang mutu tanah Jawi niki sewah-wahipun. Pramila dipun hormati
punapa ingkang dados hajatipun Bapak Kepala Desa dipun ijabah dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugia dusun Ketringan dados dusun ingkang baldatun thayyibatun warahmul ghafur tebehaking saking balat jembar rezeki terus lujeng boten-boten pandhengan punapa-punapa. Para kali dumateng para wali sama khususipun Sunan Kalijaga. Pramila dipun hormati ugi-ugi Bapak Kepala Desa so masyarakat dusun Ketringan dipun paringi tentrem ayem kalis ing sami kula boten-boten alangan satunggal punapa. Nuwun menika Bapak Kepala Desa adalah masyarakat dusun Ketringan supados selamat lujeng kalis ing sami kula boten-boten alangan satunggal punapa. Selamat cerita sedaya keperapian miwasa kuno Bronorojo kalyanipun. Arahipun sikap anggen kelongkaraken nuwun pangestu ingkang sampun bawuh wonten mriki sedaya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidina walina wa radhiyallahu anhu li sahabati Rasulillah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa bi'atan bijazat ziyadatan bil ummi wa barakatan bi rizqi wa tawbatan qabla al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut hamina lana sifatan maut wa najatan minan nar wa rahmatan hisab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barakatuh alamin kabul kajate. Kabul kajate lur. Nah ini kajatnya sudah selesai. Ini warga berbondong-bondong. Monggo. Ini semua pada membawa berkatan, pada membawa jajanan. Alhamdulillah berkah barokah. Masyarakat bisa terkenal kasih yang jauh terlibat Joko kepala desa Ketepi dan Mabo agar tidak sampai menambah politik yang benar. Meremo laris padi. Nggih monggo Sedaya warga masyarakat desa Ketepi tansah panggilan itu jumlah kang tinayu sembodo kang sineku tansah diambung
Gusti Kampogo Agung. Adalah atas yang sambut kenapa waktu Punden Sikit yang berada sudah mengatakan syukur pulangan besar lagi ambil dan melakukan kehidupan seni melakukan setiap untuk bisa lakukan. Nah, ini acara hajat sudah selesai. Ini kita lanjut open house. Pak, jualah. Dari Cirebon, Pak. Oh, rombongan saking Cirebon niki. Oh, Sedekah bumi, Pak. jauh-jauh dari Cirebon pengen melihat acara sedekah bumi di sini niki nggih. Cirebon. Oh. Ini yang Al Arif itu ya? Loh, Jan kok kenal? Walah, nama Anda sudah di seluruh Indonesia kenal itu. Oh, ini nderek Mangayu Bagyo acara sedekah bumi di sini ya. Luar biasa. Oh. Ramai sekali Pak Arif. Iya, ramai sekali ya. Jadi soalnya Ini acaranya open house. Open house. Nah, jadi setiap rumah itu dibuka. Nah, ini mampir. Nah, ki suguhane ya akeh banget, menu apa ae ya ono ngene iki. Nggih, nggih, matur nuwun, Mas. Oh, ada bugis. Ada apa namanya itu? Pasung, ada dumbek, ada tape. Mungkin di Cirebon enggak ada ya, Mas ya? Enggak ada ya tradisi seperti ini ya. Oh, Bandung juga. Nah, guys, gini dulu. Oh, jalan saking Bogor. Bogor Jawa mriki mawon. Oh, tak kira Bogor Jawa Barat. Wis gayang banget iki sing ning jaba ya ana, sing ning jero ya ana, ngantek ora sedeng gone ning jero. Ya piye? Nah, iki. Ini ki modal gas desa puluhan juta, Mas. Nggo ater-ater, jangane rena pirang-pirang. Ana apa rena rica-rica, ana soto, ana rawon. Lho, gratis Pak, soalnya yang masak ibu-ibu. oh ngoten. Jadi untuk menyelenggarakan gas desa ini modalnya gede bolo. Tamune engko cole esuk ngantek bengi. Ora mung saka Blora. Nggih, santai. Luar Blora ya ana. Badan iki anu ya, nggih, nayup nggih. Saya nggak mudeng bahasa Jawa, Pak. Oh, habis ini nayup apa namanya? Joget. Oh, Nah, joget. Joget tradisional. Tradisional asli Blora. Di sana Jaipong, Mas. Oh, di sana Jaipong ya? Oh, iya iya. Yang itu apa pantatnya goyang-goyang itu. Oh, kalau di sini joget atau ledek. Oh iya. Ya. Nah, ini bolo ini keseruan kita gas desa di Desa Keteringan, Kecamatan Jiken, Kabupaten Blora, Jawa Tengah.